Salah siji jasa titipan kewan ingon-ingon Kenes Cat Hotel sing ono nang dalan Simpang Laksda Adi Sucipto Blimbing Kutha Malang diomongno kelolaan Kenes Cat Hotel Karin nek momen mudik riyoyo taun 2023 iki kuota titipan kucing nang panggone wis kebak. Kabeh kandang wis keisi kabeh kit seminggu kepungkur. Teka 80 kandang kucing kabeh wis keisi. Rata-rata kucing sing dititipno barek gawe preian riyoyo masih wis kebak, tapi Kenes Cat Hotel pancet iso nerima titipan kucing tapi syaraté nggawa kandang dhewe. Wong sing duwe mek nyepakno mangane tok. Sauntara kaya keperluan liyane wis dicepakno Kenes Cat Hotel. Sauntara kaya biaya ono unda-undaan akeh 10.000 repes. Biaya iki luwih gedhe teko biaya titipan sing regane 20.000 sampai 30.000 repes. Tapi saiki mundak dadi 30.000 sampai 40.000 repes. Saliyane iku nang Kenes Cat Hotel yo nyepakno fasilitas grooming kucing utawa ngedusi, nyureni wulu, ngetoki kuku, ngersi kuping sampai ngekei obat jamur utawa tumo nang kucing. Ali Mahrus, JTV.